Salin. Yuk, cek njuk mangan sik. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Mbak Deni, anu pemirsa, apa yang merasa anu amel? Kalau panas, demam kayak jam 2 ya, Mak. Dini hari. Iya, jam, Salin, paling jam loro mangguga aku setengah telu. Panas. Monyes-monyes pemirsa. Loh, tak gemek wetenge dan aku nemek wetenge. Masalah panas. Iki cek panas. Tapi campur keringat. Bar tak ambuin obat paracetamol soalnya. Ki mau isuk pagi-pagi jam 5 tak tokno sarapan. Terus bareng ngono tak ambuin obat. Mbak Deni gak wani lagi kok puskesmas e bukae jam 8. Tak dolang nek piye? Mam nek lho. Ma. Kau pengen mangan apa? Nembok toko nang kau lah nasi. Mau apa? Karang. Sing apa sing buk ping ini? Sing kalah kecut loh dok. Enak siram lu. Pengen apa? Melon. Melon. Ya. Tidak melon. Panas pemirsa. Piye ki? Piye kui? Yo. Warak. Kui panas. Weteng warak kui. Nek kene ndek bengi semonge gak mik pemirsa. Mik Mbak Deni anu putingnya tak kei apa jenenge? Tak kei lipen warna abang. Apa ora? Kowe gak panas, Nak. Sing panas kakak. Kok kowe kok panas we. Ora, kowe gak panas. Apa? Gue lo belum lande, dia mau hangut terima ti mau, gue lo jiko dok sing. Mau panas kok tiang sego. Enggak pergi pergi saya. Cekot-cekot nggak sih? Cekot-cekot deh ki. Ini gak ada presa no teman. Tak dampingi gue ya, mau nek. Ya. Nek guyungan, kau Deni. Ya. Tapi emang nek. Pin. Dapin, kayak panas. Orah. Jadi panasnya ditambah. Nggak panas, kui karipan. Tapi gak mik ya di bunyi sungi misan. Tapi yang ngono. Gasak bi. Resek kira kaprah. Eh. Nggak kalah gasak. Amal ini nak turun nak. Cilaan malah murong tahun. Momi mau Dewi. Amriki nek nek turu ambek mae pemirsa, ndek bengi digugah. Jam 2 wis prapat, den walah wis. Jumbul lah wis tenan nang celuk-celuk ki nek gak pake sing loro yo. Nek ono kowe iki. Iya lah. Aku gugah nebuke, Mak. Jare suwuk. Ngaya periksa, Nduk. Bar iki ya. Em saline katok. Periksa nang gune puskesmas, kok nek ngombe obat nek. Wis sale ngelu. Lah apa sapan? Lah kok nek muntah. Periksa nang gune bubre. Soale muntah-muntah ae pemirsa. Periksa nang gune bubre anu mangko. Iya. Bubre kae wis kukut ya meneh. Puskesmas ya. Ya, meneh. Nek nek budale isu ora ngarah antri. Ya. Ambek mae barang. Ayo tak dampingi aku. Eh ora mari kok mana. Kok gendang panas kok masuk sekolah ya? Kok tak gendong? Lah engko mbek mae. Mae engko ning nguri nem. Iki lho tak ndulang gendone sik. Oh panas kok dian mangan. Eh, kaya panas, Win. Endi sing panas? Kene iki, Win. Endi sing panas? Aku manyas kene sih. Kirene sing panas tak kene. Ndi sing panas? Kakak demek ah, kakak. Demek. Demek. Iki lho bathuke kok bokonge. Jelatun. Nek bengi padahal ra kena ra piye-piye pemirsa, sedongakno mbak dene pendeng langsung budal nenggone puskesmas periksa dulu kok nanti kena apa tanya sama dokter.
tak tulangi sih. Keselan apa kenapa tuh ampekane ngono pemirsa. Ndiknya padahal gak ngombe coklat. Es tapi es tapi ngombe es yang ngake. Terus banyak adem. Bola balik nek. Keplongor pemirsa bersepeda ndik keselan. Keselan sithik yang ngene iki sanemen. Amel iki senengane nganggu kemul iki. Tak kemul selimut kula lah. Selimut juga gelem nganggu senengane nganggu. Gone mbai. Doyan? Yalah kare iki. Oh. Amel mang ya tak tumbasno sego kuning ini pemirsa. Tinggal sama Bapak. Mana kare? Saya mau kok. Ngombe ora gelem iki. Ngombene tak kake gelas pemirsa. Wes gak ngombe mamah ya. Pakai ngisoran. Ter. Lu mending tak nosek ya? Iya. Periksa. Jam berapa ya? Jam 8 kurang. Sedengan kok. Dokternya kadang ya jam yang menu lagi anu. Ya tak salah ini ya. Jendang kadoi. Wes guys iki. Ayo dan budal dak. Kita ambang ya. Di salah ini mbek mae pemirsa mbek Deni ki mau ngatur masawan. Kerja, tadi ini riwaris. Maskeran lo ya, nak kerja kerja anu. Aku yo ya. Biasanya Amel kena loro gak tahu sambat ini pemirsa ya mak yo. Ayo iya, serai wong wis tak gendong. Nanti mana? Wah, wala kok panas nih. Nggak apa-apa ya? Nggak nih. Iya, sempetan gue masker. Tanya aja. Jolok melon gimana pemirsa? Ayo tak endah, nggak saya kura. Gak sah, gerang di gendong nggak pelang-pelang. Ayo tak gendong. Ayo jangan. Lagi mana? Periksa di mana, Raiso? Ngelus, ini serai ngelus. Kondedek aja, tapi keterah. Ayo. Sengki, yoyo ini. Kita, ayo. Nah, keterah. Lunggu non disek. Ya, yo. Wis duduk kono ae. Apa lah iki? Kono lho duduk empuk kono lho. Gak kuat pemirsa. Ki pemirsa wis nyampe rumah, ki mau untuk obat 3 ya? Ndek melon. Melon tak irisna melon? Ojekna, Mak. Dikei obat mual bareng. Panas, cekot-cekot bareng. Mau kakak? Gak jira ya pemirsa. Piye dok rasanya apa dok? Sirai ngeluh. Lu bariki mam terus ngebebat ya. Nanti gue turu. Nek Amel ki loro ki doyan obat. Dadi nih iso keterima sing kae gak iso nyangkut apa tenane iki ora sabar nya wong lawange mesti ngangke ngaku dene iki mah oh kok kancing kabeh koyo dibondo apa yo yo aku sana lawang wong tuwa iki yo ngomong iki. Jadi tak nol lagi, kan? Tak lagi. Dulu, mama dulu. Mangan apa buah apa nih pemirsa? Awak panas, mual, muntah, tapi gak diari. Aku bingung sampean. Ronor ini seneng. Namari, ya. BPJS lali tak bayar iki mau. Ya kira yang bayar ning kono puskesmas murah tapi ning kono 10.000.
tak bayar tanggal piro ndek iki ditolak. Tak kok koyo enak sing bayari ngono dadak man yo ora. Jarene enak ada tunggakan 1 bulan. Piro yo? 35 ketoke sak kamar. Lah 3 dak penurung duwe BPJS. Apa gawe kudu ning kabupaten pemirsa. Enak enak seger kok. Yang pangan. Endre Toyo. Ning kono ki Bu, ember pate merem. Setengah-setengah engko berarti digerus ya, terus diparu. Di barang pemirsa. Wah, obat apa sempete di ombe nah, dongakno. Mbak Amer muga-muga ndang waras. Mbak Deni ben produktif golek duit. Tangi gak iso, Kak? Ya iso tangi pemirsa sampean. Ndek iki bar dapin, dapin wis bar ganti Amel. Dulang. Mama dulang. Delok legi apa ora? Kok tek umi gak legi iki? Ngerti nak lagi ki cara amal gak lagi mak iya rasanya mau pengen ngeluwe rasanya ya esnya gimana wes wes aku gak kulkas bedi iya bener tak wes kayak kene lah ditutupi ya emang gak usah perancangan takut nah bubuk disek ya kak bubuk mau mam disek mam terus ngebebat ya. Kak I wes pemirsa ya cuma bar Kak I Mam Amel yes, alhamdulillah bisa klebu Mam 40-an tapi terus muntah pemirsa muntah no kabeh terus tak Kak I Mam neh tak kan Mam Melon terus ngombe obat terus gak nom gom-gom tang waras ya pemirsa ya cek pun panas panasnya ngikil baru eh kan lo teko weteng munggah tapi awalnya kondisi lemes kabeh ki mau pas nenggone puskesmas malah aku wedi pemirsa ya ngono ae ya pemirsa ya ditutup kontennya hari iki Mbak Deni apa yang nganu apa ngeterno bekale Mas Wawan tapi masak dulu sementara komentar apa gawe video ngene iki dhisik ya pemirsa ya karena Mbak Deni ya lagi ngurusi ya anak-anak wis teng mari ya nanti bubuk-bubuk wis pena pipis ya wis ngono ya pemirsa ya para subscriber Denik semua terima kasih banyak sing wis like comment dan subscribe tak dengan rezekine tambah lancar diberi kesehatan umur sing panjang Mbak Deni dan Mbak Isma pamit becik ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampai kelarane wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan waras aneka saiki pindah ning ngandeng ayah ning bengkel ayah. Yo. Pengen apa? Gak pengen. Gak pengen apa-apa, pengen ning waras. Wis ngono ya pemirsa ya.